Lanjut gini. Joget. Tapi malah lucu loh ya. Kalau cupakan lho iki. Yang kelak mising. Dhewe pakan wae delok nek ora percaya. Delok to ya. Napa sih? Maksudnya Mat. belum Karo banyu. Ubate pangan sik. Satu ae ubate ya. Nggih. Jikono banyu to, Bek? Ya Allah. Sitok ae. Terus sitok sesuk. iya dah. Kira nak apa? Kenceng ya HP Android ada sar. WA kan ning WA. Dalem. Yo Ciko Cito. Aku iso. Aku. Pecah ra kok. Sekarang tadi. Pecah to. Udah Apple lagi. Lah sing pas ada video Mas ada tak? Nyon le. Tipu. Nah, Ndang to ora mek cokot-cokot to. wes, Bek. Goyak. Nggih kopi yo, Bu, mandaan. Ora kaya gula ngono lho. Apa nih jenenge gula wedang? Cek. Wes. Tekan ngale. Yo, pakai belut ngising. Di pengen apa? Kita nganu. Kita ae. Anu kita ae. Di WA. Oh iya. Bek, kucingnya lho, Bek. Ora enak di Pak Kadi piye kae? Ana speaker engko tak iki lho. Iki lho diroti di. Terus nduk. Ternene ndi? Melungno Pak Kadi. Lah mau adike ra kok tumbas iki. Bek, ndak tangane lek aku. Lihat. Lagi terus. Kok bengi diombe neh lek rong mari ya. Lek rong mari kok bengi diombe. Momen ora ngono. Wong mari ngono tak sama. Saet kok. Saiki. Oh, Mas. Gawer tak trek kok. Mergane akeh tapi terus. Ini apa? Wong kayu lagi masak sesuk dijaluk to, Nggak. Alah. Nah, meeting arep apa? Ini Yo mari wi, nggih mumat nggih brebet. Pak Di. Heeh ya. Hah? Heeh ya. Enggak, Lah iya to. Minggu. Jadi gong tak gini. Minggu dah. Loh, dia dah. Apa Pak Di? Bisa dah. Mau ya. Masak apa kan hari ini? Masak apa? Tak umumkan. Apa sing masak? Asik. Aku. Tapi musik tadi. Iya, musik tadi. Iki ngapa musik iki? Bukan kuwi. Musik iki bukan. Apa sobek ceblok? Yang nak mono. Bebani ndi? Kayune bos kok. Loh. Ini tahu manteng. Oh, enggak sekitar yang aku enak, Jeng. Nomor 1 suruh Mbak Di.
Konan. Nyandri. Ya, HP ku casno ya. Iki. Nya. Ya. Jangan bar iki ning ndi Pak diarepe? Arep ning ndi? Loh. Ya. 1 2 2 1 1 1. Joget. Gawe ngono. Pegawe apa? Bagus. Tinggi. Hai. Kurane enggak dapat tatahnya. Sopo ke tinggi? Enggak. Tinggi apa? Nyambuk. Moto aku apa kena ini kena apa kena bareng kena. Loh, Bu mau sing ning mbaon, Bu. Lah ya wis mantas ae. Ya casno. Ayo kita selfie. Hahaha. Adi. Apa? jalan. Omah sapa, Bu? Omahe sapa? Bulan nyentak kalau numpak kalau teh kan. Numpak. Kaya di sini kan. Orang nyentak. Tak rasa ya. Iya rata. Goreng gedang. Tuan. Iya Apa? Bu jok ngomong-ngomongan apa? Adike sapa? Wong Malang. Wong Malang. Malang kan Mas dhewe ulan jalan. Bulan. Kene wit apa Tegalan apa ya ora nek tukulan bengok. Ora enak. Ini apa tukulan, Bu? Ora nandur. Ora. Wah wis tau anak rene bengok, ora tau nak tandur bengok ngono ora usah nandur wis tukul-tukul. Sampai tak babati tak pateni. Sakai tunggale wek telu. Heh? Sakai. Ya apa? Tunggale wek telu. Heeh. Wis golek ramban lan. Wis golek ramban. Wah ya yo golek sik. Golek penak bar magrib lan ndrut kandange wong. C. Ora ngerti aku. Tuku to, Bek. Itu paling. Kok sana gedang banget. Paling kok nganu lek ngene sapa Mbak Erna. Di biar aku di ngaran aku gitu biar Alena Masak sing pindho to, Bek. Hah? Masak sik ping pindho, ping 3. Lah. Masak sik ping 3. Lah Cece.
Cece mau kering to, Bu? Coba. Cece. Ki lho saimah mong lho mumet omonge. Cek nyapa le arep ndi? Nyapa? Wis atus bareng. Bintang atus. Masak apa lan? Yang Lah mau masak apa mau? mau balungan dia. Walah, dimasak karo apa? Enak. Ya entak sakal. Lah wis suwi ora enak sing masak ora mah lor. Bawa nang anu lho Tit aku. Kok ngendi lah mbok nyalah deh. Lek kok kulkas le mbeleh yen kae wis suwi ngono tak kulkas turunan bodo. Wah. Enggak sida dicampuri tewel. Gak. Enggak sida campuri tewel. Bek. Kucingnya sapa iki, Bek? Cek kene. Kucingnya kayak koyo wakeh to, Bu. Mek loro. Kae meteng kae. Kae nek baran kono. Bek. Mau jangan apa? Lombong dingi. Sesuk jangan apa sesuk? Sak lompong neh. Beh, Masa telung dino. Rong dina iki. Lah ndek iki lompong, saiki lompong, sesuk lompong. telung dino, Bek. Apa lah. Jangan apa ya? Bentan kates ngono lho. Oh, kates apa ngulep ya, Bu? Dek iki sekolah, Pak. Lho. Sesuk pernah diteri toh? Gak. Teri. Paling libur ya, Bu, minggu? Lah libur no. Iki mau perasanan to, Nduk? Saiki minggu lho, Bu. Minggu ya, Bek. Oh iya. Cece mau nih dituru paling ya, Bu. Ya bene dak turu. Mari bareng ngombe obat nek turu. Wae ngetar pas no. Ngetar. Bek tak sember gelem. Gelem. Cek saimah aslir. Lah tenan to. Dino tang yen Apa? ambil wae dari kono kan. Iki sapa? Dino tang riyan lah. Oh. Ya nangis. Alah. Dari ini dong. Nangis nang kono nang kita. Kita. Dia nangis. Apa dulan dulu tuh. Kan kan Yo to. Apa tuh, Bu? Wis sing nangis yo. Kapan? Cek dak 6 juta. Bila tak di serai kan. Ini namanya apa? Sudah boleh. Enggak Cina. Melok ora? Melu no. Lah sampean gak nang kene sik kok tak jiko. Aku tak antarin Mbak Amel kerja. Mah. Oh, HP niku bentere ayahmu ya? Heeh. Dia Cina ayo kan. Enggak dulu. Enggak dulu. Nyapa Pak Di? Ora lho, Bu, ya mlaku pancen ngene. Kae lho. Oke. Sak ana banyu lho, Le. Enggak. Sak ana banyu. Hah? Sak ana banyu. Ini Heeh.
Lah iya, bukan mending. Sana banyu enggak? Wes mari. Wes mari. Ubate wis kok entekne. Aku ningali. Samplek jare. Ngeterne bumbon. Bumbon nggih nang masak. Ndek iki mbok iya ra ndek bumbon omonge ra ndek lombok. Wis masak apa rong? Masak apa? Tahu. Heeh. Matur nuwun jare. Arepe nang entak tuku toples gadah peyek. Tedas ya peyek? Peyek tedas. Kok tak teri lek tedas? Ya, kok tak teri. Arep ngeteri lombok ke tisu ora kober kae tak wehne Saimah.